Iku sing wis nuntun uripku, sing tresnani aku, saking suku tekane rambutku. Iku ora kendhat nang aku ora liwakku. Terus yen isih ana nyawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare? Padha sehat toh? Alhamdulillah menawa kabeh padha sehat. Bocah-bocah, wis diwaca toh geguritan ing dhuwur? Yen wis, apa ira-irane geguritan ing dhuwur? Yaiku ibu. Sapa ibu iku? Ibu iku pahlawan lan tokoh idolane awake dhewe. Ya toh? Bocah-bocah, ing dina iki awake dhewe arep nyenaoni babagan ngenani teks profil tokoh. Kepriye strukture lan nilai-nilai apa sing bisa dijupuk saka tokoh kasebut? Ayo, saiki padha diwaca lan dipahami materi ing ngisor iki. Nah, wis kok waca to? Lan wis kok paham. Yen ana sing durung paham, ayo diskusi ing Google Classroom. Cukup sakmene wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.